Di malaikat nyatet duwe amtok wis kesel. Jadi wong kok ninggal dosa iku malaikat seneng, mergo ora keselen apa? Nyatet geneman ngono iki Nawawi ora Sidina Utsman. Ketara nak wong Jawa. Nah Sidina Utsman ngendikan wong ninggal dosa senenge malaikat. Jari Imam Nawawi mergo gak ngel-ngelo malaikat to. Nyatet. Iku ketara nak Jawa. Jadi ingat tak terangno, kalau nanti mau tentang hadis niku, malaikat niku yo payah, yo keselen. Jadi soal malaikat betul nopo. Kalau nu gak ada wiridan, sering tak waca tapi arang-arang. Kau nak tak waca terus malaikat sambat neng pangeran jari rakelar nyatet. Terus ono wiridan sing abdal malaika. Iku termasuk wiridan sing sering kula waca niku alhamdulillah minal mizan muntalil mablagh itu malaikat do matur ya Allah mbok ya orang itu bacanya kadang-kadang kenapa ya malaikat karena saya harus mencatat sak kebak langit sampai nopo mbok ya sering-sering amane tak waca sak wulan pisan niku toleransi kula mbek nopo malaikat kula niku empati jadi malaikat itu ya kesel Kang asal liyane pangeran itu ya kesel. Cuma kesel malaikat itu ya ora koyo kesel kowe, tapi ya kesel. Lane jare Syekh Nawawi ana wong gak men dosa terus malaikat ya kesel mergo nyatet. Termasuk kesel iku nak nyatet wong ngomong esuk sampai sore ra ono gunane. Mergo malaikat iku mangkel dilebokno kanan ora omongan apik, dilebokno kiri ra omongan apik. Iku ya marai kesel secara psikologis. Nek ini iso berdebat secara pengkategorian. Omongan ngelantur misalnya Rugen jagoan Mustafa. Ini kang bisnis sembelih lembuh do mati kan ditulis dosa iku ora dosa. Ditulis apik wong kiai kok amen mikir dhuwit kan. Paham? Akhirnya sambat urip wis takdir kang Mustafa. Yo takdir. Terus bariku bakas bisnis sapa nek kan yo ngel-ngel malaikat. Dilebokno apik kok kiai kok kecangkeman donya, dilebokno elek, nyatane orang ngrasani rondo kan akhirnya kan. Jadi malaikat itu ya gak ada kesel karena malaikat itu ya makhluk. Ya gak ada sentimen, ya gak ada apa sentimen. Malaikat gak ada sentimen yang paling dohir tengene hadis sahih niku. Wonten gen pengajian kados ngeten iki jenenge pengajian. Terus dari pangeran innalillahi ta'ala malaikatan sayyahina fil ardi. Wong de malaikat sing tukang mlaku-mlaku. Terus ketika ketemu khilaqat zikri majelis zikir mereka ikut. Dan mereka semuanya kata Allah, kamu harus mencatat mereka orang yang saya ridhoi, saya ampuni. Malaikat yang muni oke, tapi ya ono drengkine, muni ngene. Inna fihim rajulan khata. Di antara mereka ono wong sing pegane salah Gusti. Mereka ikut majelis juga niat ngaji, golek kancane ning kono. Dadi ora niat ngaji, mergo ono kancane ning kono. Dene ngenteni akhire ning majelis iku. Pokoke ora niat apa? Ngaji. Ya contohnya iso diterusno dari bojo, dari utang macam-macam lah. Pokoknya ora niat apa? Ngaji. Tapi apa dawuh pangeran? Ora jare pangeran, hum al qaumu la yasqabihim jalisuhum. Ora malaikat, masa sing rono ora niat ngaji lah. Aku wis sumpah ngger wong bergabung wong iku ora bakal celaka. Wis kudu mbok tulis apik. Ya akhirnya muni oke, tapi protes e. Protes e tadi. Dari sama malaikat gak duwe apa? Protes itu we. Kayak rai-rai sampeyan diangkat dari khalifah, malaikat ya protes atas alufiha mayusidu fiha wasfikut tima. Rai-rai ngoten dadi khalifah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisu. Lah pantese ra kula dadi pemimpin wong tukang maca napa? Terus malaikat pangeran unike ra nerangno. Mergo pangeran ya pirsa nek kowe kelakuane ngono, ya ora kok terus muni ora manusa apik ya ora apik. Wis pangeran ngendikan ini alamu. Mas kowe ora apa ora aku jare sing ngono tok dijawab. Kowe ora apa ora aku. Ya aja geman sering dosa ya mari ngel-ngelono malaikat. Niku nak nganti mbok ngel-ngelo dendam repot. Pala napa? Repot. Li annahu korona saat temne man sing taraka dulu iku layut ibu ora ngel-ngelo sapa man al katabata ing pira-pira malaikat sing tukang nulis. Katabah jamae katib terus kafirin kafaro. Terus ini Quran iki ulaika humul kafaratul fajara. Jadi di antara jamaah kafirin kafaro, katibin katabah fajirin fajar. Li annahu krana sak temene man
iku layut ibu iku ora ngreponto sapa man al-katabata ing pira-pira malaikat sing tukang nulis. Alladzina rupane kata bayak tubuna kang padha nulis sapa ladina sayyi'at ing pira-pira ngamal elek. Ora ngel-ngelo malaikat sing tukang nulis ngamal elek. Jadi mulane hati-hati ke hubungan dengan malaikat. Mulane Fatihah iki malaikat karubiyin, rohaniyin wis sering di Fatihah kiai-kiai iku ben rapati sentimen, paham ge ben rapati napa? Contoh sing paling masyhur ge Jibril. Fir'aun niku bareng ape tenggelam, iku ya iman. Fir'aun niku bareng ape tenggelam ge iman, niku masyhur binasil Quran. Amantu annahu la ilaha illalladzi amanas bihi Banu Israil. Aku iku iman nak pangeran ya pangerane Bani Israil. Segampangane muni la ilaha il. Iku Jibril lu mangkel. Kok penak ning donya ngaku pangeran bedigasan ape mati husnul. Iku langsung diseseli napa? Lemah. Fa akhadha Jibril qabdatan min turabin wa tasahu fi Fir'aun. Pengen lemah diseseli cangkeme kok penak ke husnul khotimah. Cita-citaku wis nyiksa kowe kok ke husnul khotimah. Dadi wah ya malaikat itu sentimennya masyaallah tenan. Lah tapi zaman kita ngaji cilik jare malaikat ra sentimen. Iku ya ilmu zaman cilik, gede ya rubah. Aku yo ngandel ke cilik dikandani jare malaikat ora duwe nafsu, ora duwe mikir yo ngandel. Tua-tua yo ora pati ngandel. Tapi yo kowe nek mulang cilik yo ngambil ilmu cilik. Yo pelem nabi enom yo kecut, tapi tua yo mateng yo ora usah mbok protes. Lan kok tambah suben tua-tua menawa yo tambah mau kumpul kowe yo ora oleh mbok protes. Wae ujilah kok kumpul-kumpul. Saiki ya pantese kumpul. Padha ra jelas tapi sampeyan iso wae ra kumpul. Dadi malaikat ngoten iki gak ada sentimen. Tapi iku mau semuanya terkendali ra kaya kita. Kita itu ra terkendali sekali dia sentimen hasud mbek wong no. Nah, malaikat mboten. Sentimene iku cek fillah walillah mau. Sangking mangkele malaikat teng sinten? Fir'aun wong bedigasan sak dunya-dunyane bedigasane kelas tinggi ngaku pangeran. Muangkel Jibril, wong kok ana wong aku napa? Kok penak pe mati? Tobat. Dadi maca la ilaha illallah genep diseseli lemah be sinten? Jibril. Ben ora kasil husnul. Dadi sampean mbah iku debat Jibril mbek Fir'aun. Karo. Nanti debat sebetulnya saya sudah ingin husnul khotimah. Kok debat barang ana pengadilan Ahok. Ala garu-garu. Pengadilan di hukum publik itu pengadilan. Jadi itu tadi itu boleh ya. Jibril melakukan itu boleh karena tadi orang itu kalau senang pangeran pasti punya sentimen fillah, punya ghira fillah. Jadi pasti dalam pengadilan itu dimenangkan Jibril karena husnul khotimahnya Fir'aun itu salahnya kan dia sudah tenggelam. Itu biman zilatil ghorghoroh. Dia biman zilatil ghorghoroh. Kaya wong sing wis keler-keler. Mestinya tobat yang masih rasional, masih ikhtiaron itu ketika dia mestinya di tepi apa? Pantai. Itu masih ikhtiaron. Tapi ketika wis tenggelam tapi masih sadar gitu, tapi sudah halatan ibtiroriyatan gitu, kondisi yang sudah semuanya terpaksa. Itu sudah tidak diterima tobat. Sehingga kalau sudah ada diterima tobat, Jibril juga terima sesuci kalimah thayyibah dilafadzna sinten? Fir'aun. Ini sentimen yang bagus. Sehingga nanti di pengadilan pasti menang siapa? Jibril, karena ini sudah halatan ibtiroriyah. Makanya dalam fikih itu misalnya pitik, ya mesti kowe sing pitik tendang sepeda motor. Duar. Ya jak ono nyawane tapi kejat-kejat kan. Kejat-kejat terus rogen kesusu disembelih. Terus disembelih sampai anak putune. Iku ora oleh, iku haram karena dia punya nyawa itu sudah nyawa sing ittiroriyah napa? Nyawa napa? Ittiroriyah. Itu nak ning fikih kan dijelaskan jika dalam kecelakaan ayam itu pasti punya hayatan mustaqirrah. Hidup yang masih normal, maka dihukumi hidup sejati. Sehingga kalau disembelih berarti kan nyembelih hewan hidup. Tapi nek kejat-kejat kan. Kejat-kejat menculot mbok cekel ya ora roh terus mbok sembelih. Iku jenenge hayatan ittiroriyah. Itu kalau disembelih berarti kan nyembelih hewan sing mati. Paham ya?
Tapi nak bar kecelakaan kena sikile cek pelilak-pelik roh rugen cek roh pelilak-pelik terus berharap diobati julit sebelah. Cek halal iku perkarane cek de halatan apa? Ikhtiariah napa? Halatan ikhtiariah. Dadi ana aturan iku. Nek ning desa-desa ora asal cek kejet-kejet kok sebelah burung mati ora iso. Iku ono wis mbok barola ya mesti pemenang sing kena dasi, kejet-kejet itu mau prosedur standar, pancen wong ape mati kudune kejet-kejet, ora kok perkara cek urip. Paham nggih? Iku tugale kaya ekor cecek apa? Pedhot, iku standare yen kudu kejet-kejet, tapi coba arep dicek urip. Wis pancen ngono, aneh-aneh. Masuk kebo bar disembelih kuwi ora langsung mati, ya kejet-kejet iku standar iku. Yen prosedur malaikat gawe ngono. Paham ya? Nah sekarang ketika Fir'aun tenggelam kejet-kejet itu sudah itiroriyah bukan apa? Ikhtiariyah. Satu gerakan yang sudah semuanya itu itiror. Apa? Itiroriyah itu sudah di luar apa? Ikhtiar. Di luar karpe Nah itu tobatnya sudah enggak di. Lane kula suwun nggih. Kula mun nang ngandel kula sampean sementara lah paling enggak sampai ke alim kaya aku. Kowe nak eling pangeran pas ngopi. Misale kepeksa ke rokok ya pas rokok. Karena itu halatul ikhtiar, napa halatul pas ngopi seneng pangeran. Kaya apa mletene wong ngopi? Wong ngopi utawa wong ngopi es teh pas mlete pas sadar eling pangeran. Niku jelas ikhtiar ya. Pas iku kowe seneng rodo ya iso, seneng maksiat iso wong waras. Jebule seneng. Dene guys loro rodok stroke, anak mulai nyio-nyio, kanca mulai nyio-nyio wis ngising ning bantal wis sabet. Seneng pangeran dari pangeran bangkune wae kene ra seneng aku. Berat iki napa? Berat. Lan kula nate ngalami kasuf niku, saurip-urip kula nate ngalami kasuf ya pas mangan karena itu tadi meskipun sekian menit sekian detik kok wong-wong sing para pangeran niku ngukur ukuran parek itu ketika halatan ikhtiariyah, ketika apa? Halatan ikhtiariyah. Yaitu kita benar-benar normal fit dan waktu yang paling kita senang. Misalnya umumnya orang lanang misalnya bar ngopi, waktu paling kita senang itu kita peruntukkan apa? Ya kadang-kadang lo bar ngopi ya mikir, Gusti kula mati ora seneng. Ra seneng kula sitok terus iso mulang iso berjuang. Mau ning swarga terus ngeloni widadari. Kangge agama jenengan untungnya apa? Itu kan hadun nafsi, ini urusan pula. Makanya banyak ulama yang enggak senang mati. Banyak ulama yang enggak senang mati bukan karena enggak ingin surga. Karena kalau saat di dunia Gusti masih bisa sujud sama jenengan, masih bisa mulang berjuang. Lah nak mati ra ngeloni widadari wa hadun nafsi. Pemene nak mlebu neraka malah parah malah gitu. Itu lebih parah lagi. Sehingga mereka memikir haddu hadatin, memikirkan agama dibanding kepentingan sendiri. Makanya dalam fatwa-fatwa ulama sebenarnya orang perang minta syahid itu salah. Kalau ditakdir syahid bagus, kalau minta syahid itu enggak baik. Karena dengan Anda syahid artinya berakhir Anda berjuang lillahi kalimatillah. Karena niat berjuang ya lillahi kalimatillah. Semua teks hadis gitu. Kamu kalau jihad harus niat lillahi kalimatillah. Mengangkat kalimat Allah. Niat mengangkat artinya kamu masih mati apa hidup? Bisa memberi kontribusi mengangkat. Coba Rahman jawab. Masih hidup. Makanya kalau kamu enggak usah punya cita-cita ingin syahid. Kalau ditakdir syahid urusannya Allah. Paham ya? Saya ulang lagi, ditakdir. Tapi kamu udah usah kepengin syahid. Mereka nak kepengin syahid kadang-kadang enggak memenuhi standar keamanan, sementing nang mati. Gak latihan pencak silat sik, sementing nang mati. Padahal dengan nang mati mesti ambisi menang ning swarga, nang ngelon widadari, trauma bojo elek ning donya macam-macam kan terus panjang napa? Makanya kalau ingin perang misalnya atau ingin apa saja, so ini ayati lillahi kalimatillah. Meskipun nanti di antara takdir kita mungkin mati. Karena kalau mulang gue seneng banget. Kulo nunggu kesel sangat malam ini. Kulo di dalun tuh minta banafes durke kabudut minta kulo kan ngisi akhir sana teng madrasah matoleh hajat. Jadi di dalun kulo teng matoleh ngantos setengah setunggal. Terus kulo wangsul teng dalam ngantos jam kalih subuh terus mriki. Ya pikiran kula sederhana, mergo kula cek ikhtiari. Artinya ikhtiar iku cek waras, cek ikhtiar. Kuwatir kula keliling pangeran sabane loro-loronan niku wis gak keren apa? Ora napa. Mungkin dia diterima saking apiane pangeran, tapi mboten keren. Kelasnya rendah sekali. Nah, wanyen waras tenan ya saiki napa? Saiki. Mumpung halatnya masih halatan ikhtiariyah napa halatan
ikhtiar. Semuanya masih dalam kendali kita. Paham ya, mulane nek iso ya ikhtiar tauan. Tauan niku nurut kelawan ikhtiar. Au karhan niku dawuhe pangeran. Tapi kan arah nurut jare pangeran dia tak peksa. Wong amen kelayaban ae pas sehat. Pangeran kepingine wong lanang ora kelayaban dipeksa disetrukno. Nah iso ya ora kelayaban zaman urung stroke. Paham? Lah nek iso Gus, yo ngenteni wae. Tapi aja lah. Sakit do kire kok malah. Ya mos yo ngono. Ada kok ora kan. Terus mari. Aku ndogaku ya kok Gusti, bocah serapati keluyuran ujian kok. Ya tak warai carane dadi wong sing parek pangeran nggih. Dadi hukume pangeran ku sito. Gini ku wong uripku kon ibadah. Ya ayyuhal mudatsir kum fa'andir. Dadi ora usah kepengin kesusu mati. Nek diteksir mati ya mati wae, tapi ora usah kepengin. Piye-piye dengan kita hidup ku nambah-nambahi jumlah wong sing sujud ning pangeran. Piye-piye dengan kita aja urip nambahi jumlah wong ngaji. Kan lumayan nggo rame-rame. Paham nggih? Aku yang Jakarta yang nambahi suarane Anies kan itu lumayan aja. Nah, mati saya iso nambahi. Kok gue rame-rame, gini apa? Rame-rame. Jadi kadang-kadang wong ngaji ilmu itu mau berdasar zuhud. Mergo rafadho ilu syuhada, wong sing mati syahid, terus dekne kepengen mati. Dekne gak mikir dengan dia mati berakhirlah sudah dia memberi kontribusi lillahi. Kalimatilah dan teng hadisnya seperti itu, mangko talalitaku na kalimatu wahyal ulia iku fahuwa syahid. Dewe kanjeng Nabi wong perang kok niate kalimatu wahyal ulia iku dekne syahid. Berarti niatnya dia kan memberi kontribusi terhadap lillahi kalimat. Lah engko sing ditakdir mati kita sebut syahid. Ora kok min awalil amri rapati jaga keamanan, kapok melarate itu semangat. Semangat benang apa? Mulane cara kula perang panglima perang. Mustafa Ruhin rata jauh semangat syahidnya mesti itu. Kira-kira panjang ini mesti. Wah, Jen kok gak gue tameng. Wah, mboten. Alamat iki salamat mesti. Alamat. Padahal sih suga-suga nganggo standar apa? Keamanan. Kan gak gue tameng. Mboten. Lho pedang wis rusak kabeh. Wah, ora apa-apa. Wah, alamat ino. Tapi ya apik dibanding wong kafir ya apik iku. Cuma itu kelas yang kurang baik. Terus bukti ketiga dari ulama-ulama. Nyatanya semua nabi itu tidak ditakdir mati syahid di medan perang. Itu bukti tentu Allah memilihkan nabi itu yang kayak apa nabi muji orang yang meninggal syahid. Tapi enggak ada nabi yang ditakdir kabudut fi ma'rikatil kufar ya. Ya tentu semua nabi syahid. Pokoknya enggak ada yang ditakdir sedemikian cara nabi kabundut. Karena kalau nabi kabundut berarti simbol ilahi kalimatillah itu hilang. Meskipun tentu kita berkeyakinan semua nabi kabundut apa? Syahid meskipun dengan cara yang berbeda. Tapi enggak ada yang kabundut fi ma'rikatil kufar ketika duel apa? Duel apa? Saya ulang lagi ya. Jadi yang dikatakan syahid menurut ulama ya kita khusnudon, semuanya kita khusnudon. Kalau orang yang mati syahid fi ma'rikatil kufar itu syahid bagus. Tapi saya sebagai ulama ngikuti ulama-ulama dulu, kamu jangan punya niat syahid itu bentuknya yang seperti itu. Maksudnya aku nang perang, nang mati mesti terus ambil. Nang mlebu swarga, nang ngeloni widadari mesti urutannya kan. Enggak, sebenarnya kita perang litakuna kalimatu wahiyal auliya. Wa kalimat ladina kafarus sufla. Nah, kan wa ja'ala kalimatal ladina kafarus sufla wa kalimatu wahiyal auliya. Ya sudah, setelah itu mungkin kita ditakdir syahid. Hal itu enggak apa-apa, bagus. Tapi kalau min awalil amri kowe ora pati safety lah, ora pati jaga keamanan, ora pati opo. Lah nek perang kira tak jamus, kowe ruken wis ra telepon. Wis janji ya, Gus. Tekos sama sarung atau sedar-edar. Lagi perang rong detik wis mati sih. Wah, malah ngel-ngelo wong. Ora oleh lane ngaji. Di kono apa setahu kula para
para ulama ngendikan. Sampeyan delok teng tafsir Syekh Nawawi ketika wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwa itu beliau cerita fatwa ulama tentang niat syahid. Ya niat apa? Soal Nabi ngendikan fadhailah syuhada tentu ya kita percaya. Orang yang mati syahid itu begini-begini fadilahnya begini. Oke itu iya, tapi ada aturannya untuk sama seperti kita sholat kenapa ditampa pangeran? Sholat itu juga dia niat sholat tembi ditampa pangeran. Toh itu hadir nafsi sholat nang ditampa pangeran, kok nak ditampa aku dilebokno swarga ujung-ujunge kok nang ngloni bidadari. Ya ora niat sholat itu niati wakum minas sajidin warka'u ma'arraqin. Gusti, pancen adone wong ning donya aku sujud. Pantese jenengan disujudi. Titik wis, iku ditampa pangeran malah. Kalau baleni malih, kena niat sholat yo Gusti pantese jenengan disujudi, pancen jenengan pangeran. Pantese jenengan dirukuki pancen jenengan. Jadi keren Mas, wajar lah kula kawula ino badhe kula tak templekno teng bumi demi sujud teng jenengan. Ora pak malame mikir hadur nafsi tampa sujud kula iku amatir iku jenenge. Senengane kok mikir awake dhewe. Mesti terusane tampa sujud kula mlebu swarga nglon widadari utang lali macam wis ngono. Kelakuane wis ngono. Cek susah sing ngelem pangeran sing ikhlas. Wong kok eleke ngono. Kadang-kadang mbek wong ya mangkel. Dimangkeli ku wong apik, wong sujude tenan. Disenengi cek gobloke. Kulo niku dadi kiai ya bingung. Akhire dadine ngaten iki. Ambek bingung sithik-sithik tapi mlaku. Dadi kabeh perintah ning Quran iku wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Wa kum minas sajidin warka'u ma'arraqin. Kum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Jenenge pangeran wis pantese ditakbiri, pantese diagungno. Ora kok ngagungno pangerane pikirane nang ditampa nang mlebu. Wis mesti Allahu Akbar jenengan pantese kula takbiri. Kabira walhamdulillahi katsira. Pantese kula dadi manusa nggih inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal. Pantese kula nggih matur jenengan sing ngatur langit bumi. Kalau sekali-kali tidak akan menyekutukan jenengan. Terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Salat kula, ibadah kula, urip kula, mati kula kabungane jenengan kabeh. Nah kowe kan gak salat kula kudu entuk opah swarga. Haji kula nggih kudu opah swarga. Mergi kula mun bosen di bojo elek, lan iki kejan entuk opah bojo akeh. Ayu. Iku kelakuan opo? Iku ajarane sapa? Aku dadi ulama ora tau ngajari ngono kok murid kudu ngono. Lha iku kan kreasi dhewe iku bid'ah. Lah ora ana gurune do nglakoni ya jenenge apa? Gurune ra ngajarno ngono kok muridé do dadi. Wong saku kabeh guru-guru kita ngajari innal sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mangsa aku wong waras-waras ngajarine tapi kok dadine ngono ya ora roh iku di luar kendali no. Di luar apa? Cara partai politik wis ora iso dikendhalekno. Ya tapi kabeh ku proses nggih. Muga-muga baru kayak goblok ku pangeran maklumi terus dianggap rapopo. Alhamdulillah. Ya siku tok satu-satunya harapan. Mergo nek ngaji-ngaji fikih kan ngono angger ana wong salat kok keliru. Angger ingkana aliman amidan batolat salatuhu, tapi wa ingkana jahilan lam tabtul kok penak. Angger bangsa ora roh iku hukume ra sida napa? Batal.